Tumuju wonten Pakaro Kendhangi menika badhe ngunjuk rumiyin. Ya, sik diganti sik. Akhiripun suwan wonten karsa dalem dhumateng para kadang dulur kasuwun pinarak kanthi sekeca pinarak kanthi mardikaning penggalih. Ya Allah tak deloki Bunda ingkang kudung piniku ndulak karo ngene-ngene. Nggih, Bu. Sehat selalu nggih. Ya. Apa sing digayu kasembadan? Hati-hati ning buri gurem tok kae. Nggih. Suwenden ning kono. Woi! Sing jero barang kae. Ya, kuda Tri Lestari Pripoto Sigerak lampai kang badhe suwan wonten ngarsa dalem panjenengan sedaya jenggar saking Sakar Pusat sesarengan ASM Profesional Audio Sayo. Penonton rodok minggir, penarine sangar-sangar. Rusak. Awas untuk itu jarane sik cilik-cilik. Jarane sik cilik-cilik. Penonton rada minggir yo.
Bebasan
pepalange nanging aku ora owah ora gingsir gonku labuh